Ya toh, ngene Mas Arif sepi toh. Aku gak melu-melu loh ya. Ya toh. Kowe mau pangpeng kok. Wong loro ning kanane itu salahne. Seneng enak kancamu diseneni. Terus ditinggal mulai aku ora dibayar gitu piye we. Tengah to. Meterne wae piye? Tak nunut truk banyu. Oh iya nunut truk banyu ya. Bener. Ta mandek kuncir. Truk sawan kan blayune Bojonegoro ya. Tuk. Gelem. Telu lemu. Oh kurang dasar titik aku sean bae.